ketara kedap kedip. Mripatke mripate sapa wae kedap kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono kok guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumangsane aku ki Nalendra nggih dicutuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Hus. Kok sinu mlampah-mlampah Mandra? Yo, ge wis yo. Lur kin saking risang mawe gandrung. Yayanta Sena piye Kang? Banjur bakal pirang dina meneh nggone pun ngakang lawan Siadi munggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku. Ora usah semelang. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ing pantes bakal lintir ke Prabu Ningestina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang. Mas Irawan, Dimas Antarja. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo e, Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu, Yai. Pun Kakang mireng yen to siadilan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang lusul ana ing kene, sayekti ora ketamung mung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Panjeni ati Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Fatih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina iki ming gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersani gajah Kyai Antisura sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura medal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina? Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku kuwi ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trimo dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trimo dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Iya dia Mas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki Putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lur kin sanging risang mawe gandrung ing gumarubuk ana angin gedhe. Lambaing Kyai Antisura ingkang anggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadrakasan sanggyaning para putra.
Seto laruto saking kudo sang kuru kulo yen amutusa sang Sri Dimas Antasena piye kang aku wis weling karo sampeyan to wis matur aja runtik atine aja gelo rasane arep dikaya ngopo iki isih getulit gading awake dhewe iki isih sedulure awake dhewe saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu mula kakang Poncawala Irawan kakang Antarja kakang Garukaca dadi seksi ya pancen Abimanyu iki wis entuk wahyu ratu yang kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu Ningestino saora-orane turune si Abimanyu kang es saiki gandhe wis ana ratune sing dapuk nayaka aku Dimas sing dapuk nayaka Kakang Poncawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ora tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Ku tak loloi tangan cangkemmu lho, Gong. Kanu Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula ngabrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing tanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Yo Dimas aku manut. Yo Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah. Moyo tumenggung po lurah apa-apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Yo kowe tak dapuk dadi Tumenggung, nggih. Kula napa ndarah? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Aku ora ana pasti banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndarah? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ana piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Orang ngono, piye? Melumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksude? Ayo nek ratu idun nang cangkemmu kuwi. Gusti was mempeng ora. Aku dadi embanmu ya. Wah iya. Ya, sing lak sing sok barengi ratu nek metu dedeng dong dong semar nesu semar ngono kae ta. Ora sok aleman. Wis ngono wae, kowe pokoke engko dadi apa-apa sangarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Oh, Mas Senopati ora malang krik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Nah, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jobo, Kakang Poncawala patin jero. Terus Sinawan Tumenggung senopatine, Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mengkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagru-agru lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati-senopati kudu tata-tata samapta ing gati sawi geng diri. Yo Dimas, ngesta dawuh. Iki Abimanyu malah ngedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu, wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana.
mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang padha mlayu wedi kelawan pengamuke Dimas Antasena. Iya Nabi Manyura menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana. Aku engko wis disroya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Duna kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang neraka sura ini kok nggugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kang Stijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati ora ning kene papane rembugan. Menyang ngendi? Ning Jowo, Babu, Babu Yayi. Ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah saplok raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean mulai kate Werkudara, kowe sok ngeplaki Petruk, nyogodo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mrakteke kok, mrakteke iki sliwas-sliwer nang mripat. Eh minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ora genane ngarepe bendara kok dolanan gutek. Anggemu iki sapa padamu wa? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri. Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Wadhe? Pancawala wonten dawuh. Wo. Aku ora maido, kaya ngapa to kadrenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi ku manjane ku pengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka Piyai Sepuh yen Ngastina kuwi darbe ing para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng Sasra Wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe mirah dadi kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho. Ngastina iki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Monggo tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal nderbola ngebaki jagat. Monggo Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar panas mergo Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa iki taren karo wong tuwa ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggahaken dampar
Lah untuk sing aku iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi lho wis miring. Gone cupet e. Ha iya ora rasane kok ngono ora. Kakang Poncawala. Poncawala wonten dawuh wo. Ya bener kowe iki tiba Pembayun. Nanging saiki wis kurumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu Pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurweng dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega sampun. Ayo kondur. Nggih ngestaken dawuh. Ndasira. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara ndasine wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe ki bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe ki. Nyantaku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Ketak ndara werku deron. Ndasira. Apa, Pak? Bali. Yo, Pak. Lah sembada sore mau ngleleng ya, Tru. Oh, sapa-sapa dijoto sing gene digetak bapakne wedi. Ning ngontosina iki ngleleng tenan lho, Tru. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong keplaki sirahe ngene? Ora kok, Den. Damai dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya, Pak ngestoke dawuh. Kakang Bontor Jogon Bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumonoro Kasura kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wak. Napa badhe nyuwun negari Ngastina? Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Ndasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Yo. Apa tak titipke bapak? Ora. Bareke dhewe. Yo. Bareke dhewe kok njur titip-titipke bapakne iki anggape bapakne iki kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bare iki tanggung jawab. Nanti, Gong, golek obat mumet. Mumet pergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlocot. Eh, Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak. Baleke. Yo. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina Bali darbe ing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah di adamu. Wah. Gatotkaca, Gatotkaca.
Sestijo untuk timbalan cubluk ing narar nalar cingkranging samu barangku ya kowe dari pun katus pun dipaduku paring dawuh mekaten lho kok seta kok kowe kok percaya karo Begawan Durna kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawalanta Sena kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono Eyang Durna ngendika mekaten kosek to selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna lha kok dadi anakku lanang gampang men diapusi nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama tak paringi nggir tak paringi nian nganti mengko Durna cidra ngubaya tegese ora nyoto ucape Begawan Durna Raju Tresno tak jaluk nang panguasa ning Durawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestahaken dawuh. Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, Nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kok goleki ora ketemu tak ajar kowe. Duh ciloko iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 iki engko. Aku ora ngerti Durna nek ndi, Gong. Nun. Goleke Siwa Mandura. Ora sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing angkon ngantel aku mau sapa? Hah? Ngantem kok terus kowe kongkonani anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, neng aja ngono kowe. Iki kaya yak-yak wong ora wani mbok ya menyang. Wela-wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki nyayal kok, ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong iki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, malesa, malesa ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis kowe males, nyo males nyo. Emo. Malesa ora apa-apa aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asih lho iki. Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe malso. Pisan wae tuk ngono terus goleki koko pra anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi ya yo. Engko bales kowe ketara kedap kedip. Mripatke mripate sapa wae kedap kedip. Gawe Nan? Yo. Aduh, saya. Ya, ya. Gawis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono kok guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra nggih dicutuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digo bali? Wus. Kok sinom Prabu Mandura? Yo, gawis yo. Ge. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ono apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Kuwi lah jagat wisane Ubathara. Eh nang opo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna ae. Ya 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 ya. Loh, kok Durna kok gawa? Loh, kok Baladewa tak gawa? Aku ngulai Durna, aku ngulai barani, yo. Kaya lara rampung, selak padang malen. Mbak. Apa, Ger? Awar balik ke pusoko. Oh iya, tak terima. Nyo. Oh iya. Pun jadi tombo. Kek ditompo iki. Ngetok!
ora edan kowe iki. Lah wong sampeyan iku dibalekke pusakane iki gak dito. Betul ora edan. Kowe iki pusaka tenanan. Ya. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Tak terima ya Jasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa ngestina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Jasena ya. Mboten wonten e. Sapa? Kang Wa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusune apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Engge ampun dadi kaya. Mundurke pusaka, Pak Di. Pusaka apa? Lho, Pak Di rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, neng kala tak kondurke. Yo. Sono nek gunake neng kala ora ngawur. Yo. Iki merkane, Pak. Oh, tak cocok sinamu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Dene ana wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu pekarang aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trimo. Ngestina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trimo Antasena. Wo, sinuwun ngestina sajake ora trima, Gong. Halo, mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Bulung ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? So much.